Para pemirsa tanaman kolon jono mujudakan setunggaling jenis tanaman ingkang dados pakan ijeman rojo koyo. Anggini pun tuwo, gampil sangat lan pengawasi ajek. ajak. Milo katah kadang tani ingkang wiwit nindakan budidaya tanaman meniko minongko kangge usaha. Mandeko werni coro katinda agen ganggini kelakan asil olah lahan tetanen. Kadang tani ugi sampun gadai etangan piamba anggini pun milih jenis tanaman menopo ingkang dipuntanem. tanem. Ananging benten kalian sawane kadangdang tani ing lahan gesik bantul menika. Lahan ingkang beten wiar lajeng dipunupangetaken kangge nindaaken budidayo taneman Kolonjona, ingkang kanyota asilipun sae. Biyambakipun sampun sautesis pedal nindaen budidayo taneman Kolon Jona menika margi kalau jangan pegenipun sae. Anggenipun tuwa gampil lan pengasipun ajek. Pangeriatannipun taneman menika, ugi kapetang gampil. dipunjarakan kemawan saget tuuh sae tanaman menika ugi nggadahi produktivitas ingkang inggil menawi sampun dipun panen perangan bonggol ingkang tosih wontening Siti menika saged dipun rabuk lan dipun siram kemawon saged tuwuh malih Angga inipun nyerami cekap setunggal minggu kaping kalih kemawon pengosipun ajek setunggal ikut dipun kertacis kawan rupiah pô kaleran ing lalat dan menika mbeten kathah Katng tane ingkang nanam kolonjono, menawi wonten je namung kangge kabetahan pakan piyambak.